Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Wa la haula wa la quwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Dumateng sanipun para sepuh sesepuh ingkang satuhu kinabekten dhateng para bapak ibu ingkang tansah kinurmatan, para sedherek, para putra ingkang kula tresnani rahimakumullah. Alhamdulillahirabbil alamin. Puji lan syukur monggo boten kendhat-kendhat kita aturaken dhateng asmanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring kathah mapinten-pinten kanikmatan menawi kita menika saged bersyukur pramila Allah padiran kados ibaratipun kita menika maringi hadiah dhateng tiyang menika menawi ingkang dipun paringi menika aturaken matur nuwun nggih remen anae menawi kita maringi hadiah dhateng tiyang sanes ditampil terus klepat lunga nggih rasane nggih boten nggih rada angel soal sampai beratipun Allah maringi nikmat dhateng kita ingkang kathah menika kita kedah wajib bersyukur. Amargi menawi kita bersyukur menika Allah badhe nambah nikmatipun. La ing syakartum la azidannakum. Langkung-langkung wonten ing jam menika kita dipun paringi nikmat kathah, nikmat sehat, nikmat sempat iman saha Islam. Saengga ing wekdal injang menika kita saged nindahi kewajiban kita meninjih salat subuh kanthi berjamaah wonten ing Masjid At-Taqwa Krobel menika. Iki biasanipun bar salat subuh lajeng kultum niku sak sanesé bulan Ramadan wonten ing mriki dinten Ahad nggih para Ibu. Ahad pagi menika sasampunipun salat subuh menika dipun wonteni kultum. Lajeng bar kultum wedangan lan nyenek. Nek menika bar kultum nggih langsung bubar. Monggo kita lajengaken sasampune mangke sak wibaripun Ramadan setiap Ahad pagi menika wonten badhe salat berjamaah subuh menika dipun wonteni kultum. Alhamdulillah kalau wingi sampun kathah jamaahipun Ahad pagi menika anggenipun salat berjamaah subuh kira langkung 50 jamaah alhamdulillah. Soalnya kula sing tukang ngitungi. Mugi-mugi benjang salamune Ramadan menika saged ngangkah 17 jamaah gitu. Amin. Bapak Ibu, salajengipun salam miwah salam mugi tansah keturunan dumateng junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumeka dumateng kawula putra, keluarga, para sahabat lan sedaya pendherekipun. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, wonten ing enjang menika kula dipun matur supados matur ngengi bab mari mencari rezeki halal. Monggo pados rezeki ingkang halal. Allah ngendikaken wonten ing surat Al-Baqarah ayat 117 kalih. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu kulu min thayyibati ma razaqnakum wa ashkuru lillahi in kuntum
iyyahu ta'budun. Wahai orang-orang yang beriman, makanlah apa-apa yang baik yang kami anugerahkan kepadamu, dan bersyukurlah kepada Allah jika kamu benar-benar hanya menyembah kepadanya. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, ayat menika nedahaken bila kita menika dipun anjuraken dahar rezeki ingkang sae, sehat, aman lan boten berlebihan. Eka Allah paringaken dhateng kita kanthi usaha ingkang secara halal lan bersyukur dumateng Allah kanthi mengakui sedaya rezeki menika asalipun saking Allah Subhanahu wa taala. Lan kita kedah manfaataken sesuai ketentuan Allah. Bapak Ibu jamaah ingkang tansah kinurmatan, ngengi bab pados rezeki menika kathah menyita perhatian manungsa saengga kathah ingkang dados budhaipun, Pak. Ngantos rela menghalalkan sedaya cara demi angsal rezeki ingkang kathah. Wonten sebagian saperangan umat Islam ingkang tasih berpegang teguh wonten syariat Islam, ananging anggenipun pados rezeki menika tasih menutup paninggal langkung-langkung berkenaan kalih etika bisnis lan halal haramipun menika. Anggenipun pados rezeki menika tasih menutup paninggal. Wonten ing dagang menika wonten tasih wonten anggenipun ngirangi timbangan. Menika ingkang boten dipun paringaken. Ananging wonten saperangan tiyang Islam anggenipun pados rezeki menika kanthi ngati-ati menika halal menapa haram. Ananging wonten ugi saperangan tiyang Islam menika anggenipun pados rezeki gadah prinsip sing penting wetenge warak. Menika repot Bapak Ibu. Sing penting wetenge warak dadene napa-napa dimplok. Nggih menika korupsi menika. Wonten hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan datang suatu masa pada umat manusia mereka tidak lagi peduli dengan cara untuk mendapatkan harta, apakah melalui cara yang halal atau dengan cara yang haram. Hadis riwayat Bukhari An-Nasai. Wonten ing hadis menika saged kita pahami bila kita diperintahkan supados pados rezeki ingkang halal, ampun ngantos kita pados rezeki ngantos nindakaken ingkang menjurus maksiat dhateng Allah Subhanahu wa taala. Lan menghalalkan sedaya kangge pados rezeki ingkang dipun karepaken. Edenipun tiyang pados rezeki kanthi menghalalkan sedaya cara menika namung tiyang ingkang boten sabar kemawon. Amargi sedaya makhluk wonten ing alam donya menika sampun dipun jatah rezekinipun saking Allah Subhanahu wa taala. Saya menika manungsa, jin, setan lan kewan menika wonten jatah rezekinipun dhateng tiyang kafir lan ugi tiyang mukmin. Bahkan rezeki ingkang dipun paringaken menika boten standar saking ibadah lan tingkat keimananipun, ananging ahli maksiat pun menika pikantuk jatah rezeki saking Allah Subhanahu wa taala. Senajan sedaya tiyang menika pikantuk jatah rezeki saking Allah, ampun ngantos kita mboten nganti-ati anggenipun pados rezeki. Lan ampun ngantos rezeki ingkang kita padosi menika rezeki ingkang haram menika.
luwih becik asal rezeki sithik ning halal daripada asal kathah ning haram. Nek saged nggih kathah ning halal. Amargi rezeki ingkang haram menika sampun nyebabaken kita menika terhalang mlebet swarga. Mugi-mugi Allah menganugerahkan dumateng kita rezeki ingkang halal, barokah lan manfaat sehingga saged damel kita rajin bersyukur kangge mentaati Allah Subhanahu wa taala lan nebihi maksiatipun Allah. Saderengipun kula tutup pertemuan ing jam menika, monggo sareng-sareng doa supados dipun paringi kecukupan harta ingkang halal. Kula ingkang maos doa kasuwun nderek. Allahumma kfini bihalalika an haramik wa aghnini bifadlika amman siwak. Allahumma kfini bihalalika an haramik wa aghnini bifadlika amman siwak. Nggih, monggo doa menika pun waos wonten ing wekdal-wekdal ijabah. Artosipun, ya Allah, cukupilah aku dengan rezeki halalmu agar terhindar dari yang kau haramkan. Jadikanlah aku kaya karena karuniamu, bukan karena karunia selainmu. Makaten ingkang saged kula aturaken kathah lepat lan kiraipun saestu nyuwun pangapunten lan menika wonten titipan saking takmir ampun kesupen mangke sonten Masjid At-Taqarrub dipunwanteni pangaosan menjelang buka bersama. Monggo pun kedhok tularaken warga Surabaya badhe dipun wiwiti jam gangsal kirang sakpro sekawan. Ingkang badhe paring pangaosan inggih Ustaz Bagus panuntun saking RT 7. Alhamdulillah RT 7 sampun gadah Ustaz. Kula akhiri wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.